Widiwitono sampun paripurno negi tumuju adicara pahargyan wosan pustaka suci Al-Qur'an ingkang badhe katoraken dening panjenenganipun Al-Ustadz Ansori dumateng panjenenganipun kasemanggaaken tumuju papan ingkang sampun kasaptamaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أزواجا لتسكنوا وجعل بينكم مودة ورحمة ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا اجعلني مقيم الصلاة
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.